besok Wiramandala Sandiwara akan kembali show menghibur masyarakat Waru, Kecamatan Loh Bener, Kabupaten Indramayu. Untuk itu segera sebagai acara pamungkas dalam pagelaran Mimbar Cerita akan diperankan oleh aktor aktris yang akan berlaga di gelar pentas Wiramandala ini malam. Dan juga tentunya semoga Wiramandala tetap memberikan suguhan yang terbaik pada ini malam di acara Sedekah Bumi di Desa Juntinyuwat, Kecamatan Juntinyuwat, Indramayu, Jawa Barat. Hadirin, akhirnya segera pagelaran Mimbar Cerita ini malam. Ide cerita skenario disutradari oleh tertanda Denmas Raden Juleng beserta dibantu oleh Astrada, asisten sutradara Kampleng Sekutu. Atas kesepakatan serta memutuskan pada ini malam dengan ucapan selamat menyaksikan dalam takjubnya pagelaran Mimbar Cerita dalam judul kalimatnya Keramat Buyut Jabang Bayi. Keramat Buyut Jabang Bayi dalam serial Petaka Tumbal Alas Tamiang. Takdir bisa dipungkir, kadar bisa dipungpang, bisa dipungpang. Cienging tengah dalu padang ulan tanggalipun 14 sasi ayu ing wayahe sedina ora enak mangan sawengi beli bisa turu. Mamaku kardam serang mamaku suhendik di matur kesu. Mikirilah kuning badan siji susah ngati. Hari gendug gageng elinga mumpung ning dunya. Mamaku karbol mimikuti sesam kuning ngaturaken matur kesu mamaku karbol. Matur kesu sumelewir angin ing waktu tengah gawe nggugah perasaan ati insun kang lagi sepi.
bayangan selalu kemutan lawan sang kekasih hati. Duh Kang Mas Camping Garing ingin disampaikan anak Mamaku endi sesamku ning ngaturaken matur kesun mimi kudong yo ngeding sing mirangaken Kang Mas Camping Garing. Kang Mas. Ya. Menea Kang Mas. Kurupane sampeyan kaya wong bingung. Coba menea Kang Mas, marka Kang Mas. Menea Kang Mas. Mamaku kardam sing jogede Mamaku suhendi sing bayari Sungguh ora disangka, ora diduga. Ternyata Kang Mas Camping Garing anak yang hadepanane Insun Suciati. Kang Mas, Apa sih Ayu? tulung Kang Mas. Raut wajah sampean hadepaken maring diri Insun Suciati Kang Mas. Mamaku junti nyuat mamaku karbol dewek sareng mimikuti ae kedi sing ditembangi Tulung sampean aja berpaling kelawan dirine Insun Suciati Kang Mas. Kang Maseku isin suci ati. Isin Apakah demen suci ati kelawan wujuding kakang sing kaya Kang Mas. Senajan wujude sampean mangkonon tapi kulane tetep cinta karo sampean Kang. sing bener suci ati. Mas Kudin oke putih nang kasih losari brebes Ungkang paling emang dewi Suciati ne seneng yen sampean parkan ananing pinggire kula Kang Mas. Kang Maseku isin wujudeku kaya kene. Canting jaling Ayu. Di apa-apa Kang Mas. Najan wujude sampean ora pada kelawan bebaturan, tapi Suciati cinta ning sampean Kang Mas. Aja ngomong ning lambe suci ati. Apakah bener suci ati? Mas Kudin kiput saking losari brebes sareng Mas Edi Jeki mimiku ukur mamaku sing ditembangi Kakang beli kaya mau wujude suci ati. Isin wirang yen ketemu kelawan suci ati. Maka je ika suci ati temenaning ketek lanang. Kang Mas, sampean dikena cirik ati. Ora peduli apa jari omongan ning batur. Yen Suciati duweni demenan sawijining satu hewan.
Mama Sigit tias sekeding Mama Sigit tias serangkang lurah atos sing duwe puturan Percaya kelawan kakang Canting Garing. Tapi kakangku rasa khawatir ning sajroning atine kakang. Batir Kang Mas. Singaran cinta iku diukur kelawan ning rupa, bahkan ning segi penampilan. Tapi kakang iku kaya kene suci. Kang Mas. Iya, Najan wujude sampean mengkono tapi kulane tetep tresna ning sampean. Mamaku limbangan mamaku rasi diserang pasudiran minangkane kang ditembangi diisin kelawan kakang. Kula beli izin karo Sumpah maning waktu bisa diputar kembali. Kakang nyesel apa sing diperbuat kelawan kakang. Kang Mas. Iya suci. Camping Garing sampean beli kena menyesali apa sih wis terjadi. Mungkin suratan takdir antara kula karo sampean. Tetap setia kelawan kakang Canting Garing. sarang Azril buah melon madu Azril buah melon madu sarang Mas Jebra mamaku Swendi Kayak Najan sampean mengesore satuan ketek tapi wujud lan rupane sampean nyatane manusia. memang sing aran segapa kawis dadi buburku ibarataken angel diwalikaken Yai. Cuman percaya pangeran sing luwih adil apa sing tadi hikmah ning sajroning karma diterima kelawan sanubarining kakang Canting. mamaku Rasidi mamaku limpangan serang bos sudira bos udang dewi pamasigi tias mamaku Endi mimiku dong yong keding mamaku mukarbol mimiku mutinga sing nirangaku Temenan li isin lamun mengko bebarengan mlaku lawan kakang Canting Garing. Kang Mas, kula kan wis ngomong, kula wis siap tek dadapi apa sing terjadi najan cemohan lan cacian paribasane kula tek terima. Watire ake wong lanang sing bagus, wong lanang sing lebih ganteng. Suci hati. Tapi nyatane kula tresna ning sampean bae Kang Mas. Aja dideleng ning wujude ning kakang ya. Bagian ning wujude kaya kene. Iya? Ya deke kakangku pada kaya manusia. Iya tak Kang Mas. Ku Kang Mas. Sing mantek kula dadi kemutan. Najan sampean ora pada karo batur, tapi batine sampean setulus hati. Tresna kelawan dirine suci hati Kang Mas. Lamun bener kaya konon suci hati. Kaya ngapa? Ucapan pangandikan suci hati kakang Canting Garing bakal tak sumpingaken suci hati. Buktikaken Kang Mas. Cintane kula cuman kanggo sampean siji Kang Mas. Benjang lamun rumah tangga aja gawe gampang cemburu ning atining kakang ya suci hati. Ora bakal kula cemburu Kang Mas.
kembang suka pangremaning Siti Siti bentar kang peputra kebet dening elu irnawan sedang ring pasang lu ingkang lempuk karang watu selanya keparas pagrem irah angen-angen ting sumrembyang separo kegawa Duh Gusti Kang Maha Suci supados asih kepirang sing ketebian kaya kumu makanya rame-rame suarane lamat-lamat ting awang-awang kepirang sing ketebian Mamai Wiranto kan ditembani Mamai Wiranto sareng Meme Wiranto minangkane sedulur kula dewek saking bongas de Mas Dokter Ludi minangkane sing tubuh kidul mamaku Haji Kasiman mimiku Haji Pure Keding mamaku Desa Pondok mamaku Pondok sesampun ngaturaken matur kesuwun mamaku Haji Kasiman matur kesuwun Mas Jebra bosmi ayam dewek mamaku Sandia Keding mamaku Karbol kang ditembang mimiku tinggal mimiku junti nyuangan aja lali Sulawesi mamaku Endi mimiku Dongyong mimiku junti kebun mamaku kang ditembang mama Sigitias mimiku Bukur mimiku junti kedokan sareng kang ora ato sing duwe putulanan kang ditembang Mas Udin sareng Noki Putek Keding Papa Dinda sing kosong kamu kang ditembang
Mas Edi Jeki kang ditembangi Mamaku Sendi Mas Jebra bos mie ayam dewi Bapak Gagang kang ditembangi sing kan kadek no presti kang ditembangi Mamaku Endi mimiku wudong yang ekedi Mamaku Tardang Mamaku Suhendi kang bagari aja lali salawasti sarana presti Bapak Gagam sing duwe ganti kadewe menangkane sing ditembangi sareng kang Urato sing gaputulanan sareng Azril Buadil Madu kang paling Azril buah melon madu Mamaku Haji Kasiman mikutur Mamaku Pondo Dewi Ayah Deno Kunda Deno Ayah Denok sing 925 Mas Udini Kedi Mimi Haji Carini sing Denok Cinsa Mama Kaji Udi Kedi sareng Mamaku Rasidi Mamaku Limbangan Dewi bos Udirae Kedi Mamaku Rasidi Mamaku Limbangan sareng bos Udira bos Udang Dewi aja lali Mas Lawase Mamaku Bukarbol mimiku ting aminangkane mimiku junti nyuat dewe Mamaku Endi mimiku Dongyong Mamaku Bukarbol